Sugeng isuk lare-lare. Sameniko kula lan panjenengan badhe sinau basa Jawa. Inggih menika aksara Jawa. Wis siap dereng. Menapa ingkang dipun maksud aksara Jawi legena? Ana pira ya cacahe aksara Jawi legena? Ayo rek sinau bareng karo aku lan Miss Martha. No iki, aku lan panjenengan sinau bareng mengenal aksara Jawa legena, maca aksara Jawa, lan nulis aksara Jawa. Aksara Jawa legena kuwi cacahe ana 20. Aksara Jawa legena tegese aksara sing durung duweni sandangan utawa imbuhan. Juga ana sing nyebut aksara carakan. Kula lan panjenengan bareng-bareng sinau maca aksara Jawa. Aksara Jawa cacahe ana 20. Aksara Jawa dimaca tekok kiri sampai kanan. A di dalam aksara Jawa dibaca O. Bareng-bareng maca. Ho, no, jo, ro, ko, do, to, so, wo, lo, po, do. Yo, yo, mo, go, bo, to, ngo. Wis isok kan rek, jadi diiling-iling. Hono coroko, doto sawolo. Odo joyonyo moko botongo. Saiki awak dhewe coba nulis hono coroko yo. Nomor siji iki ho. Nomor loro iki no. Nomor telu iki co. Nomor papat iki ro. Nomor limo iki ko. Nomor 6 iki do. Nomor 7 iki to. Nomor 8 iki so. Nomor 9 iki wo. Nomor 10 iki lo. Nomor 11 iki po. Nomor 12 iki do.
13 iki jo. Nomor 16 iki mo. Nomor 17 iki go. Iki nomor 18 bo. Nomor 19 to.